Titian kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ndadosaken kagiat raos ing manahipun ingkang putra ing Glagah Tinulu. Dene kadipaten Permalang Karawuhan Priyagung. Mboten pangling menika kadidene Paman Patih Harya Sengkuni ing Plasa Jenar tuwin bapa Mremban Durna. Regyana Patih Sarawa paduka katuran karaharjan kepareng rawuh wonten ing kadipaten Glagah Tinulu. Regyana Patih Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Anak Mas Braja Denta sowanipun ingkang abdi utawi ingkang bapa ing kepatihan tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Braja Denta. Kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Harya Sengkuni. Kula nuwun inggih nggih nak Mas Braja Denta. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Plasa Jenar wonten ing kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika nggih nak Mas Braja Denta. Bapa Mremban Durna sarawuh jengandika bapa ing Sukalima. Ingkang putra ing Glagah Tinulu ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepadanipun bapa Mremban Durna ing Sukalima. Mremban Durna ing Sukalima. Ah, astaka sila berdaba, suwalu gembel, sumorante, sumorante, sumarentah. Kula nuwun inggih, Nger. Anak Mas Braja Denta. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing Sukalima asung pambagenipun anak Mas Braja Denta ing Glagah Tinulu dhateng ingkang bapa ing Sukalima. Namung kosok wangsulipun kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Braja Denta ing Glagah Tinulu nggih. Anak Mas Braja Denta. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra bapa Mremban. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika nggih. Apa dene sira kadang ingsun Yai Braja Lamatan lan Braja Wikalpa padha prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsaning pun Kakang Yai. Kakang Adipati. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabekti kula kunjuk. Kakang Adipati kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersanipun Kakang Adipati. Yai kadangipun Kakang sakarune wis ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampanana lan tatanan para wadyabala Glagah Tinulu. Aja nganti ana ing padha saur manuk pun Kakang nedya mbabarake wigati ning pasewakan. Kawula nok-non. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kakang Adipati sesembahan kula. Paman Harya wonten dawuh nggih. Duwin bapa Mremban Durna. Oh, kula wonten timbalan ing dawuh nggih, nak Mas Braja Denta. Ndadosaken kagiat sotane manah. Dene rawuh paduka pepundhen kula kekalih. Mboten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran atur nawala. Agengipun utusan Nayaka Ngastina. Saestu kula nedya methuk rawuhipun Bapa Durna tuwin Paman Sengkuni. Nyawisaken kereta kencana. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampeyanipun pepundhen kula kekalih. Tandha bektinipun ingkang putra ing Glagah Tinulu dhateng pepundhen kula ing Plasa Jenar menapa dening Sukalima. Nak Mas Braja Denta wonten timbalan Paman Plasa Jenar. Nadyan nembe kawiyos ing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung semantena tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng ingkang paman. Krana nadyan awis-awis ingkang paman menika sowan wonten ing kadipaten nanging lair batos nggih pangrengkuhipun ingkang paman dhateng anak Mas Braja Denta sakadang menika tanpa prabeda kados dene anak kula piyambak. Mila Pangraosipun ingkang bapa ing kepatihan. Dinten sakmangke kula sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu, pangraos kula tan prabeda kula wangsul wonten ing Plaza Jenar. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima, Ngger. Sampun ngantos benten-bentenaken antawisipun Glagah Tinulu kalawan pun Garing Astina. Jernyatanipun nadyan kula mboten ngawuningani nanging kacariyos. Crita menika sampun sumebar dumugi ning jabaning rangkah bilih negaring Astina lan Pringgondani menika kalih kali ngatunggaling mboten saged dipun pisahaken. Nyatanipun sakmangke ingkang bapa dados punggawa negari Ngastina. Mila sampun satrepipun menawi kula menika angrengka dhateng wewengkon Pringgondani menika kados dene sederek kula piyambak. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penemban ingkang makaten tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika kekalih rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana kula dherekaken manjing salebeting kadipaten pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Glagah Tinulu inggih pun Braja Denta. Matur sembah nuwun, Nger. Ingkang sepisan sowanipun ing bapa menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Kula menika ngrumaosi namung dipun sepuhaken dening para anak-anak kula ingkang mapan wonten ing Glagah Tinulu. Mila sampun satrepipun menawi kula menika tuwi dhateng Karaharjan tuwen juwananing anak putu kula ingkang sami mapan wonten ing Glagah Tinulu. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ah, dene dungkap angka kalih. Sowanipun ingkang bapa menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambi para pawarta binandunging karna. Jagat menika kantos kebrebeken dhateng ngumandhang ing pekabaran menika kala wau. Tumuli ingkang bapa sowan dhateng ing Glagah Tinulu namung badhe nyocokaken dhateng kabar menika kala wau menapa kancen kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Kabar ingkang mekados pundi Bapa Penemban? Menapa saestu mboten dangu malih pajar wulan ngajeng menika? Negari Pringgondani badhe pikantuk Nalendra enggal. Inggih menika badhe misuda Nalendra enggal. Inggih menika putu kula pun Gatotkaca. Anggenipun badhe dipun wisuda wonten negari ing Pringgondani. Nggih. Kabar ngaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten pekabaran. Ingkang bapa ing Sukalima cemadong dawuh pangandikanipun Nak Mas Braja Denta ing Glagah Tinulu, Ngger. Anjrah ingkang besita rum kasiring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo mawe raras renaning driya Jagat Dewa Bathara. Nggih, Panembahan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun kula tampi. Tumuli kula nedya munjuk atur ngersanipun Bapa Panembahan ing Sukalima. Kula antu-antu, Ngger, kula antu-antu sabdanipun anak Mas Braja Denta ing Glagah Tinulu. Apan kepara saestu? Bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Lenggah dampar tilaranipun sawarga Kanjeng Rama. Dados pawarta ingkang sumebar menika kala wau kepara saestu. Oh, dados menapa iki sampun dipun midhangetaken dening para kawula menika kepara saestu mekaten? Inggih, mekaten Bapak Penemban. Nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tiyang sepuh ingkang badhe tumut-tumut perkawisipun kulawarga. Jernyatanipun estunipun menika perkawis kulawarga lan tiyang Jawi mboten kenging cawe-cawe perkawis menika. Namung kula menika jejeripun tiyang sepuh namung ngleresaken dhateng lajer tata kaprajan ingkang sampun kelampah. Paman Haryo badhe dawuh menapa? Kanthi dasar menapa anak Mas Brajadenta tumuli maringaken utawi ngiklasaken negari Pringgondani linggandining pun Gatotkaca? Dasaripun kula menika gumelar wonten ing jagat mboten milik dhateng bondo donya. Milah kula menika mboten badhe blereng kaliyan derajat pangkat. Paman Haryo, tiyang gesang wonten ing alam padhang menika mboten kabondo dening bondo donya, tuwin mboten kabondo dening derajat pangkat tumrap kula gesangipun langkung merdika. Terutama malih kathah para brahmana winasih sewa sugata ing samya ngendikaaken gegayuhanipun titah wonten ing jagat menika menawi namung hanggung gayuh dhateng kathahing brana picis tuwin inggiling derajat pangkat menika saestu margi ingkang kesluru inggih nadyan wonten leresipun, nanging menawi kabondo wonten ing bondo donya lan kabondo dening derajat pangkat tanwandi titah menika mangke badhe salin seringat. Mila sampun ngantos kula menika nyelaki dhateng batos kula lan boten badhe kula menika wantun mengeng dhateng menapa ing sampun dipun paringaken Kanjeng Rama Prabu Tremboko dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Mila gesang kula sampun ngantos kabondo dhateng kawontenanipun bondo ing Pringgondani miwah derajat ing Pringgondani ingkang angka kalih. Krana nalika sedanipun Kakang Prabu Arimba kula sampun kebacut sumpah dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi boten badhe angucik keprabuning Pringgondani mangsa borong purbawasisa sakwetahipun kula paringaken kula caosaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mekaten Paman, penggah menapa ingkang dados dasaripun kula mboten milik keprabuning Pringgondani. Ladal. Kula nyuwun pangapunten, sampun mangsa kados mekaten kok tasih wonten priyagung ingkang penggalipun kados Nak Mas Brajadenta. Namung nuwun sewu lenggir. Kula menika mboten badhe ngelincipi carang papak menika babar pisan mboten. Menawi babakan perkawis punapa ing sampun paduka ngendikaaken menika cocok kula ugi mathuk. Namung wonten bab-bab ingkang semunipun radi mengeng saking lajering tata kaprajan. Bab-bab ingkang radi mengeng saking lajering tata kaprajan kados pundi? Mekaten nggih. Kula menika dados patih sampun pinten-pinten puluh taun. Kula menika mboten wonten ingkang wantun gantosi dados patih Ngastina amargi pendak-pendak pilihan mboten wonten mangsaipun. Tentu kula ingkang dipun calonaken calon tunggal. Mila kula menika sampun dados patih menika pinten-pinten taun laminipun ngantos puluhan taun. Inggih, mila kula ngertos tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kados pundi? Sampun ngantos Pringgondani menika nampi walat. Sampun ngantos Pringgondani menika nampi welaking Jawata. Monggo tata kaprajan menika dipun leresaken. Liripun dipun leresaken putra ingkang mijil pawestri menika mboten nggadahi hak warisan tumrapipun negari ing Pringgondani. Monggo kula nuwun sewu. Ingkang Mbakyu menika putra ingkang mijil pawestri. Mongko Gatotkaca menika anak utawi wayah Prabu Tremboko ingkang mijil saking Dewi Arimbi. Tegesipun Gatotkaca menika ugi mboten nggadahi hak tumraping negaring Pringgondani. Menawi ngantos Dewi Arimbi ingkang Mbakyu menika mangke lanyo-lanyo cumalana jumenengaken Gatotkaca, kula kuwatos menawi wonten welaking Jawata enten ngraosaken mboten namung kula warga ing Pringgondani nanging klebet kawula ing Pringgondani nderek ngraosaken dhateng welaking Jawata ingkang dumawak wonten ing praja ing Pringgondani nggih. Menika leres nggih, menika leres. Menapa dipun ngendikaken Adipati Haryo Sengkuni menika leres. menapa? Tumrap kula inggih leres ing atasipun Dewi Arimbi menika putra ingkang mijil Kang, putri utawi Wanodya. Lah kok lanyo-lanyo jumenengaken Garukaca lenggah dampar keprabone Pringgondani menika kula nuwun sewu menika tegesipun nerak pacak nerajang perbatang. Perbatang napa perkibik? Menika gumantung dhateng jengandika Nak Mas Braja tentangipun ngartosaken nanging wantun nerak pacak nerajang perbatang. Inggih. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos wonten walat ingkang tumiba wonten negari Pringgondani. Tur kemalih kula nuwun sewu lho, Ngger. Saksedanipun Prabu Arimba ingkang Raka menika kula nuwun sewu kacariyos dereng kagungan putra. Ingkang mesinipun gumanti keprabon menika inggih kadang ingkang tinemu sepuh. Inggih menika Nak Mas Brajadenta. Kula nuwun sewu, Ngger. Negari Pringgondani menika negari ingkang wiyar. Negari ingkang wiyar ngantos bebasan irib-iriban dingopi kaliyan negari Ngastina. Nanging sabab menapa negari ingkang wiyar ingkang sugihipun kados mekaten, derajat pangkat kados mekaten inggilipun teka paduka masrahaken dhateng pun Garukaca menika nuwun sewu. Menawi panjenengan menika mboten kepengin mukti ning ya mbok ya napake anak putune Adipati Brajadenta. Menawi samangke jenengan menika kagungan putra, menawi panjenengan kagung dados Nalendra wonten negari Pringgondani, tumuli samangke menawi sampun lengser keprabone Pringgondani ingkang dados Nalendra putra panjenengan. Menika tegesipun panjenengan menika napake anak putu. Inggih. Ora kok Gatotkaca sing dadi turune wong wedok kok jakah-jakah. Lungguh jampar sila tumpang kendangan jengkol. Tatu-tatu-tatu. Ora usah dipraktekke. Ngoten. Ngoten lho. Panjenengan kudune menggalih, kudune menggalih. Ya bener wong urip nang padang menika ora koyak bondo, ora mrek derajat. Nuwun sewu ning rak 1001 wong sing duwe penggalihan kados mekaten menika klebet panjenengan Nak Mas Brajadenta. Panjenengan ora koyak bondo, ora koyak derajat pangkat. Ning nuwun sewu kula aturi menggalih dateng tedak turas panjenengan. Menawi ngatur panjenengan menika mangke kagungan putra, terus putrane panjenengan dados Nalendra menapa mboten mulya ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Oh, kula nuwun sewu lho, Nger. Lajeng kula badhe ngrembak babagan anggen paduka sampun kabondo ing sumpah. Inggih. Kula sampun kebacut sumpah. Dasaripun kula menika satriya menawi ngantos ngelincati sumpah kula. Badhe tetel kasatriyan kula menemban. Ah, wong urip kok kebondo karo sumpah. Wong urip kok wedi karo sumpah. Dadi mandi wong sumpah niku wong lanang niku modar kabeh. Inggih. Mergo wong lanang kuwi akeh-akeh sumpah. Sumpah, yakin lan sak piturute. Nggih ta, Pak? Nggih, nggih. Ngoten lho. Contonipun wong sing kakehan sumpah ning ora tau mandi. Menapa wonten? Ngajeng kula niki. Oh. Malah kula sing dienggo conto ora. Niki sapa-sapa disumpahi, sapa-sapa disumpahi. Anggere arep endo saka perkara sapa-sapa disumpahi. Ning nyatane mboten wonten ingkang mandi. Nuwun sewu. Benjang badhe dipun saur wonten ing donya akhir. Donya akhir niku alamate pundi? Kula nuwun sewu, Nger. Wong urip niku ora usah gagas perkara sing werna-werna. Sesuk digagas sesuk, saiki dipikir saiki. Panjenengan sakmenika badhe mukti kedah mentala dhateng sinten kemawon. Menawi panjenengan kabondo dhateng sumpah. Wah, kula nuwun sewu ya sak. Jeke urip panjenengan menika badhe kabondo dhateng sumpah lan mboten badhe mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Menika. Lajeng tumuli samangke kula aturi menggalih. Negari Pringgondani ingkang wiyaripun kados mekaten menika ingkang Yasa Prabu Trembaka ingkang Rama. Mongko ingkang Rama yasa negari Jembar menika kala wau estining penggalih ingkang Rama menika namung badhe muktekaken dhateng putra wayahipun atmajanipun Prabu Trembaka sedayanipun lan putu-putunipun Prabu Trembaka sedayanipun. Inggih. Putu sing metu lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Prabu Trembaka anggone ngrekasa. Yasa negara wujudipun negari Pringgondani menika lah bareng panjenenganipun sampun seda tumuli negari samangke dipun lenggahi dhateng tiyang sanes. Ya dudu wong liya. Ning Garukaca ki putu metu saka anak wedok menika tegesipun mboten gadhahi hak warisan tumraping negari. Lajeng panjenengan ingkang tinemu putra kakung padha tele-tele ora duwe kamukten, ora duwe bondo donya, ora duwe derajat pangkat. Dos pundi menika? Panjenengan ora trima menggalih lho, Nger. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mrembandurna menika kula kinten kok leres. Monggo. Tur malih sakmenika kula badhe ngonceki ingkang sanes. Ngonceki menapa Mremban? Wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Nggih to Kakang Durna? Nggih, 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 kula mawon, kula mawon. Nggih. Wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Ratu nika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining negara menika wonten pundhaking Nalendra. Halan? Dadi amis bacining negara tentreming kawula menika wonten pundhaking Nalendra. Kamangka Gatotkaca menika bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Inggih. Apa ya Gatotkaca bisa mranata para kawula? Apa ya Gatotkaca bisa mangku para kawula nuruti kekarepaning para kawula? Nek tumpangsa anggenipun ngasta bawa pemerintahan negari Pringgondani, wah negari Pringgondani menika mengke mboten badhe kuncara anjayang bawana, ning malah bosah-baseh. Ora karu-karuan. Inggih. Kawulane padha kekurangan sandang pangan, mergo ratune ora iso ngayomi marang para kawulane. Kawulane padha gedhusang-dusang uripe. Mergo kawulane, ratune ora iso nuruti karo kawulane. Langkung-langkung menawi jumenengipun Gatotkaca menika mboten ditampa dening panguwasaning Gusti. Gusti badhe ndawahaken melaking Jawata dhateng negari Pringgondani. Pringgondani lajeng dados papan ingkang rengka ingkang mboten saged ketukulan sandang pangan. Kawulane do bingung, bilulungan golek papan penguripan. Menika kula aturi menggalih, kula aturi menggalih. Panjenengan kenging pitados kenging mboten. Ning kula menika sampun tuwa, kula menika sampun sepuh. Kula wis nyumurupi wong dadi Nalendra menika pinten-pinten kali. Sik. Pinten-pinten kali niku maksudnya beberapa kali ngoten lho. Wong sal wangsul. Kula nika pun tau tate nyumurupi tiyang dadi Nalendra menika wong sal wangsul. Ana sing gagal, ana sing kasembadan, ana sing gagal, ana sing rahayu niskala. Menika werni-werni. Lah, kuwatos sing manahipun mbok ping saka 5. Menawi Gatotkaca menika mangke mboten saged ngasta bawat pemerintahan negari Pringgondani. Tumuli negari Pringgondani lajeng gagal mujudaken satunggiling praja ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Menapa panjenenganipun Namas Braja Denta menika mangke mboten lingsem. Mboten rumaos. Dosa ing atasipun panjenengan menika ingkang kagungan hak warisan tumraping negari Pringgondani. Teka panjenengan kendel kemawon negari diobak-obak karo ratu wingi sore sing durung ilang pupuk lempuyange. Inggih menika pun sinten nggih Pak? Gatotkaca. Gatotkaca. Omong kok nganti lali. Inggih. Kula aturi menggal. Panjenengan menika wangun lho, Gen. Panjenengan menika trep pantes dados Nalendra wonten negari Pringgondani. Dudu Gatotkaca, Gatotkaca menika akeh wong maida. Apa isih enom kok dadi ratu ki njur kekuatane kaya ngapa? Ya bener Gatotkaca menika otot kawat baru wesi. Apa Pringgondani arep buka toko besi? Mboten badhe kelakon. Arep duwe kasekten tumpuk undhung, kasekten sundha langit, ning nek ora pinter mranata para kawula, menika bakal ya ora bakal iso kelakon dadi panutaning para kawula lan ora iso bakal kelakon dadi Nalendra ingkang becik lan apik. Ning benten kaliyan panjenengan. Panjenengan menika dasare mirip karo Prabu Tremboko. Mirip niku napa? Padha ngaten lho. Ambok padha. Ambok emoh. Wong duwe kata-kata dhewe-dhewe kok dipenging. Panjenengan menika jebles. Wih. Teneh mlentrung. Niku ora jebles. Niki jebles-jebles niku padha-padha. Kalian Prabu Tremboko menawi panjenengan gadampar negari Pringgondani. Lungguh dampar sineba dening para kadang, anak Mas Braja Lamatan, Braja Wikalpa sedaya nyembah dhateng panjenengan. Lho, apa ora moncer? Sang Nata Prabu Brajadenta Nalendra ing Pringgondani. Ingkang pancen lingsir keprabonipun tiyang sepuhipun. Sampun trep boten wonten ingkang wantun badhe mogah-ogah dhateng kanalendranipun Nak Mas Brajadenta. Dasare ratu padha-padha butane. Kawulane ya sumuyut nungkul, panjenengan ya wis wareg utawi wis tuwa ndahar ngelmu dhateng kanalindran. Mila mboten nama mokal menawi mboten badhe tumpangsa anggen paduka ngasta bawa pemerintahan negari Pringgondani. Inggih. Wangun ya, wangun trep, wangun tadi Pak. Wangun sanget. Padha karo jumenenge Prabu Tremboko. Nah, kula terima kasih. Sinten to sing wong urip ning alam padang menika mboten kepengin dadi ratu? Lah kok panjenengan malah mau dadi ratu menika nuwun sewu, rak aneh-anehi to. Ngene-anehi. Selagine Begawan Durna menika kula nuwun sewu ingkang bapa piyambak menika nek ora wis keladuk tuwa, wis keladuk yuswa, panjangka kula menika mboten kok brahmana kok. Mboten kok gurune Kurawa mboten. Panjangka kula niku nek iso ya dadi ratu. Lho, napa mboten moncer? Nalendra ing jagat Rat Pramlendra Prabu Mahadurna. Lho. Wah, Mahadurna. Mahadurna. ALM. Apa? ALM. ALM almarhum. Ratu kok nganggo almarhum niku mati kok ya. Nek ra urip meneh. Iya. Ngaran. Adipati Harsana menika nek mboten selak karo batine ya pengen dadi ratu. Nggih ta, Adipati? Nggih. Ning ora ketang men cilik-cilikan wis dadi ratu ning Ploso Jenar. Nggih, nggih. Ning nang Ngastina dadi patih. Nggih. Leres. Lho, mengaten menika kala wau kok panjenengan mboten menggalih. Kok mboten menggalih? Ha kaya Arimbi ingkang Bayu kok wah cumalena wong wedok ora urus tenan. Nerak pacak lajang perbatang. Ing atase duwe anak lanang kok terus arep ngukup bondo Pringgodani. Sarana jumenengake si Gatotkaca negara Pringgodani. Terus bondo Pringgodani dikukup karo ingkang Bayu Dewi Arimbi. Panjenengan klekeran ora entuk apa-apa, ora entuk bagian warisan apa-apa. Ora ta ya, sampean bingung. Lho wong sakniki kemawon panjenengan kudu jumangkah. Nek sesuk-sesuk ngibarate sega ingkang wis dadi jenang. Ora bakal dadi pulih dadi sega meneh. Nggih ta, Dipate? Nggih, nggih leres. Menika kula aturi menggalih. Gatotkaca Bayu wingi sore kok arep nganggo keset sirahe wong tuwa. Adipati Brajadata sing duwe hak tumrap negara Pringgodani kok mung dadekke patih iki, patih iki apa? Patih iki pangkat apa? Patih niku ya pangkat dhuwur lho. Kula niku ya patih. Meneng mawon niku minggo contoh kok. Nggih. Patih niku pangkat napa? Sing kudune dadi ratu kok mung dadi patih. Lah nek kula ora trima, ha sing duwe anak wedok ana anak lanang ora kaya kowe. Kula kelingan anak wedok terus ya, Dipate. Mergane ajeng kula pek. Oh. Arimbi duwe anak lanang kok jenenge ratu ning Pringgodani. Yo kula ngerti, sakmenika kula ngertos. Sareng kula onceki, sareng kula glejah, sareng kula gelar tuwin kula gurung. Menika mujudaken satunggiling Karti Sambeka. Karti Sambeka saking sinten? Werkudara. Werkudara menika duwe niat sing elek. Werkudara duwe niat sing elek nggunake bojone si Arimbi. Mbok menawa Werkudara dawuh karo Arimbi, "Arimbi anakmu dadekno ratu ning Pringgodani, men Pringgodani dadi siji karo negara Ngamarta. Men Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kuat, Ngamarta saya hanjayeng bawana yen dadi siji karo negara Pringgodani." Lho, menika ya iso uga. Nggih ta, Depate? Saged ugi. Niku pancen Karti Sambekaning Werkudara utamane Pandhawa anggenipun badhe mblengket negara ing Pringgodani didadekke siji kalian negari Ngamarta. Lah niki wonten mriki niki ingkang kudu diati-ati. Ora mung sak kepenake dhewe. Panjenengan kedah naliti ingkang langkung permati nak Mas Brajadenta. Lah menika, ah mesti menika jelas. Mesti Pandhawa sing tumindak ora apik ming bakal nggunakake si Arimbi kanggo mblengket negara Pringgodani. Tumuli Arimbi ngendikani Garukaca dadekke ratu. Nek Garukaca dadi ratu ning Pringgodani menika tartemtu Garukaca dados reanipun negari Ngamarta. Mergi Garukaca menika anakipun Werkudara. Garukaca tentu manut karo Werkudara. Garukaca gandeng wis dadi ratu ning negara Pringgodani. Pringgodani dadekke siji karo negara Ngamarta. Aja dipisah-pisah. Kowe tetep dadi satriya. Lho, sapa sing arep ngeleke? Sapa sing arep ngeleke? Panjenengan midhangan namung geton tok. Namung geton tok, mboten saged tumindak menapa-menapa. Lah menawi badhe tumindak nggih sakmenika menika nggih. Kedadipun tumindake nggih ta, Nggih, Kakang Prembandono. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idep nyomangolon caka wadanani rombranang kaya kembang wurawari sinabet omrang seketeng bel metal tahanane sinabet omrang seketeng bel metal tahanane ing ong ong latala bujleng-bujleng iblis kanat padha jek-jekan. Pupa Mremban wonten dawuh, Ger. Sareng kula manah-manah jebul menapa inggih paduka ngendikaken menika kepara saestu. Saestu kados pundi? Menawi kula mboten dados Narendra wonten negaring Pringgondani tan wandi nenggari baktinipun kukup dening Gatotkaca. Monggo menika negari tilaranipun tiyang sepuh kula Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Pira dinten samangke kadiginugah manahipun ingkang putra pun Brajadenta. Lepat menawi kula ngaturaken negari dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi mila dinten samangke. Sareng kula midhanget pangendikaipun Bapak Penemban Durna. Tumuli lajeng ngleresaken menapa ing sampun paduka dawuhaken dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Menawi tetela mekaten sampun dados anteping manah kula, kula mboten badhe sowan wonten negari Pringgondani. Menawi perlu kula mboten badhe ngrajangi menapa ing dados pakartinipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula ora mathuk, kula ora sarujuk, kula ora rumaja menawi negari Pringgondani dilenggahi dening anak kula Gatotkaca. Niku tinggalane wong tuwa kula, niku tinggalane dulur tuwa kula, mula Brajadenta ingkang kudu ngukup negara ing Pringgondani. Ya rangat. Mekaten, Ger. Putra Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Ong ngaten lho nggih, dados-dados pemareming tiyang sepuh. Nggih kula matur kathah-kathah menika kala wau tumuli dipun agem dening Nak Mas Brajadenta. Nggih. Namung bingung raos sing manah kula. Bingung perkawis menapa? Menawi ngantos sak mangke Kakang Mbok Ayu Arimbi duka kaliyan ingkang putra pun Brajadenta. Lho. Ingkang Bayu Dewi Arimbi menika namung wujuding pawestri. Pawestri menika ibaratipun kepanjangan rikma keribetan nyamping. Kesesakan kesemekan. Mila kegiatanipun piyai putri menika mboten sami kaliyan piyai kakung. Inggih. Nek Mbak Yu ora trima, nek Mbak Yu mboten trima, dipun jangkah kemawon. Inggih. Nek pancen panjenenganipun Mas Brajadenta menika ewaya mangsa Dewi Arimbi. Kula triwadul ingkang Bapak Saka Lima. Kula tuwa-tuwane nek dimungsuhke Arimbi ya. Lah nggih ta Dipate? Nggih. Sampeyan niku nek mungsuhe wong wedok kok niate ora jamak-jamak. Lho. Nggih. Menawi ngantos para Pandhawa mboten trima. Rawe-rawe rantas. Malang-malang putung. Ning Pandhawa niku ya ora iso dianggep enteng lho Kakang Durna. Sing nganggep abot sapa? Kula tak takon. Panjenengan pirsa piyambak, Pandhawa nika murid kula. Janaka Werkudara sing dadi saka guruning Pandhawa niku muride Begawan Durna. Napa sing didhawuhke Begawan Durna, Werkudara Janaka mesti bakal manut. Nek Werkudara ora trima, anake ora dadi ratu ning Pringgondani. Werkudara nesu. Tekan mriki kula getak. Ayo, ngoten mesti Werkudara terus bali nglenthung ora wani. Oh, nggih nggih nggih. Janaka nesu, Janaka saya meneh ora bakal wani kali kula. Nggih. Niku lho nggih, Kakang Premban Durna sampun kepareng badhe ambetengi jengandika Nak Mas Brajadenta. Sampun ngantos kandhek wonten ing pangucap ing kababaro dados pakarti. Estu nggih, estu. Malah mboten namung kula tok, ning sedaya para sata Kurawa sampun kula ketapaken. Bantu dhateng Mas Brajadenta anggenipun badhe merang kampuh jingga, anggenipun badhe ambrontak. Dhateng negari ing Pringgondani supados samangke Garukata sampun ngantos kelampahan dados Narendra wonten negari Pringgondani. Inggih ngestakaken dawuh Bapak Panembahan. Ing rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Oh, katrenjo sowanipun Sang Brajamusti Semawana ingkang rayi Sang Kala Bendana dumrajog tanpa larapan akarya cingak kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrek ganggeng Kawita dedenteng dentengan ong ora pangling gawe kaget Braja Musti ingkang sowan ana ing kadipaten Glagah Tinulu. Iya Kakang, aku ingkang abiyantara. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang, ya tak tampa adhiku cah bagus. Ora liwat pangestune Kakang tampanana, tak gegem ndadekake jimat kala bendana Padhararja sapraptamu. Pengestune Kakang Braja. Dene sambikala aku bareng ngaturake sembah suwung marang bektiku katur ya Kakang. Iya. Pangestune pun Kakang tampanana. Tak gegem dadekake jimat paripe. Apa ming karo kakangmu Braja Musti? Pancen kepara nyata. Ming karo Kakang Braja Musti prayogakno nggonmu ngadhep. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Braja Musti, apa Kakang? Sumengko pengawak Putranda Marsasi. Gita-gita anawung wigati. Ana wigati apa dene kowe sowan ana ing kadipaten Yayi? Sepisan ngaturake sembah bektiku kunjuk angka 2. Nggonku sowan nersaning Kakang Braja Denta iki sayekti diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Diutus dening Mbak Yu Arimbi. Ya. Dadi wruhanamu ya Kakang, yen to kabeh para nalindra-nalindra, para satriya brahmana ingkang wis padha nampa layang ulem saka Kakang Mbok Ayu Arimbi wis padha rawuh ana ing negara ing Pringgondani, malah wis padha pasang pesanggrahan. Dene ciptane tanah kejaba mung kepengin nekseni wisudan ratu ing Pringgondani, ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Mula sowaning Braja Musti ana ing Glagah Tinulu iki didangu dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Gandeng kabeh wis padha komplit mung kari ngenteni rawuhing Kakang Braja Denta. Mula aku didhawuhi supaya sumusul Kakang Braja Denta. Ayo tak derekake sak lakuku bareng karo adhimu Braja Musti sowan menyang negara ing Pringgondani. Kacarita yen to Gatotkaca anakmu lanang bakal jumeneng nata ning Pringgondani. Kakang Braja Denta ingkang kadhapuk amangku marang si Gatotkaca. Tegese Kakang Braja Denta ingkang bakal dadi patih Rangka nata ing Pringgondani. Mula Kakang, gandeng dina samengko wis cetha nggone Kakang Adipati kepareng anampa kang dadi aturku. Aku ngenteni marang dawuh pengendikaning Kakang Braja Denta mungguh kepiye. Dawuhing Kakang Braja Denta, Kakang, ya kabeh wis tak tampa. Nanging kosek aja kesusu. Tundhone ora wurung mengko aku bakal sowan ana ing Projeng Pringgondani. Nanging Braja Musti gandeng sawetara kowe ninggal Projeng Pringgondani utawa ing Glagah Tinulu. Sawetara mapan ana ing negara ing Pringgondani bareng kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe krasa apa ora yen to pun Kakang nandhang kangen kelawan si Adi? Ya Kakang, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang kagungan rasa ingkang mengkono kelawan aku. Dene ingkang sabanjure aku tak takon karo kowe mara gage wangsul ana pitakon ing pun Kakang iki. Kakang arep ndangu apa? Pringgondani kuwi ingkang kagungan sapa? Pringgondani ingkang kagungan Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Prabu Trembuka seda sebabe nglakoni perang kelawan Prabu Pandu. Nadyan sejatine perang mau mawa korban Nalindra loro, ya mung sedane ora bareng. Luwih dhisik Kanjeng Rama Prabu Trembuka tinimbang Prabu Pandu, nanging sedaning Prabu Trembuka kawawa gawe tatuning sukuning Prabu Pandu wekasan ora suwe dadi jalaran sedaning Nalindra Ngastina. Ya pancen bener, ora sah mbok larah-larahke. Sing wigati aku mung pengen ngerti sedaning Kanjeng Rama mung saka Prabu Pandu. Yen dijupuk lereke pancen kaya mengkono. Saksedaning Prabu Tremboko sing dadi ratu ning Pringgondani, Kakang Prabu Arimba ya kuwi putra ingkang mijil pambayun. Saiki aku tak takon karo kowe. Sedaning Kakang Prabu Arimba saka sapa? Saka Raden Bratasena. Bratasena ya anake sapa? Bratasena ya anake Prabu Pandu. Arimba putrane sapa? Putrane Prabu Tremboko. Kena ngapa kok nganti tekaning pati? Milani Kakang Mbok Ayu Arimbi ngunggahke derajating Raden Bratasena. Jejering satriya yen kepengin mengku garwa sawijining putri kudu wani bedhah negara Bondo Ratu mboyong putri. Kamuktening Kakang Mbok Ayu Arimbi ditatahi nganggo bandaning Kakang Arimba ingkang larang dhewe. Ya kuwi wujude sugenge Kakang Arimba. Ngono critane. Ya saiki yen dipernahake cetha lamun sejatine antaraning turasing Prabu Pandu lan turasing Prabu Tremboko kuwi ora bakal bisa rukun. Nadyan akeh kang padha ngandha kaya mengkono, nanging apa ora prayoga yen kabeh mau dipupus tekan sedaning Prabu Arimba, ya Kakang Arimba. Wiwit sampeyan nganti tekan saadi-adimu, ayo manunggal tetunggalan manunggal kalan para Pandhawa. Sarana nyengkuyung jumenengane si Gatotkaca. Kanthi cara mengkono jagat iki bakal tentrem, ora ana ingkang padha regejegan, ora ana ingkang padha sikut-sikutan uripe ana ing alam padhang. Brajamusti, piye Kakang? Bareng tak pikir-pikir apa ingkang tak lakoni iki mau pranyata kleru. Klerune nggo napa? Ingkang mestine aku kuwi duwe hak sakwutuhe tumraping negara ing Pringgondani. Nanging sabab apa mbiyen aku dadak sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Pringgondani bak tak pasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging lumereking wanci gumantining dina, ndak gelar, ndak gulung, ndak unceki lelakonku, jebul tinemune kabeh mau kleru. Klerune nggo napa? Ingkang kudu ngukup kamukten Pringgondani kuwi Brajadenta. Mula apa ta sababe aku nganti ora sowan ing Pringgondani nganti tekan dina iki? Rasaku tido-tido. Rasaku kaya ora mantep sarta durung tekan poking tekad nggonku bakal ngrangkani si Gatotkaca. Merga ana swara ingkang gumana musik jroning atiku. Yen to Pringgondani kuwi ora pantes dilenggahi si Gatotkaca. Merga Gatotkaca kuwi turasing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anak Prabu Tremboko ingkang wadon ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani ingkang angka sabanjure. Apa ingkang dumadya ing Pringgondani kuwi bisa uga dadi akal ukiling para Pandhawa nggone bakal nguasani praja ing Pringgondani. Luwih-luwih Kakang Bratasena ya Kakang Werkudara ingkang jumenengake anake lanang ana ing negara ing Pringgondani supaya Pringgondani dadi kukupaning para Pandhawa. Kanthi cara mengkono kowe karo aku bakal kelangan praja sak kukupane. Aja coba pitungen. Tembungku iki bener apa salah, Brajamusti? Caca muntap lir ketap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idep nyomangolon caka wadanani rombaraneng. Ing oh ladalakose Kakang aja kesusu. Rasa petunganmu jroning ati ingkang kaya mengkono mau sisihna. Ngelingono yen to Kakang wis kebacut sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal milik kamukten negara ing Pringgondani. Yen Kakang duwe penemu ingkang kaya mengkono tegese Kakang nyelet apa ingkang wis mbok kecohake. Kakang dilat kelawan idumu dhewe. Kowe nerak pacak nerajang perbatang kelawan sumpahmu. Apa ora saru dinuling atase putra Prabu Tremboko ingkang wujud satriya? Ya kuwi satriyaning praja ing Pringgondani Kakang Brajadenta. Teka ora ngugemi marang sumpahe dhewe yen ngono bakal tetel kasatriyaning Kakang Brajadenta. Perkara tetel kasatriyanku lan ora kuwi perkaraku dudu perkaramu. Ora usah mulang karo wong gerang, kowe ora usah nuturi karo wong tuwa. Dina iki pancen wis dadi anteping tekating Brajadenta, nggonku ora bakal sowan ana ing praja ing Pringgondani. Malah sumurupa Brajamusti. Dina iki aku wis ngrakit tata-tata gelaring baris. Yen pancen Gatotkaca Kakang Mbok Ayu Arimbi ora mbalekake negara marang Brajadenta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora bakal wegah gawe geger Pringgondani yen perlu kudu nyumurupi muncrating marus saka dadaning sedulur yen pancen do kaya ngono pambeganing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Wah! Lah kok dadi kaya ngono Kakang? Oh lah dalah. Mula suwe nggone ngrantu Kakang Mbok Ayu Arimbi marang sowaning Kakang Brajadenta tinemuna dina iki wis ketok, wis katon. Apa to kang dadi legetaning penggaling Kakang Brajadenta nggone milik marang negara ing Pringgondani. Ning tak suwun Kakang mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane. Kowe tak elingke, aja nganti Kakang kebanjur duwe pambegan sing kaya mengkono. Mundhak ora prayoga kedadeane kaya ngapa susahing Kanjeng Rama Prabu Trembuku yen to nyumurupi atmajane minglar saka garising bebener kowe menggok dalan saka pakarti sing apik, pakarti sing becik. Aja ya Kakang, aja. Ayo tak kanthi supaya Pringgondani kabeh turasing Trembuku padha rukun. Rukun karo wong Pandhawa, ayo padha sowan ing negara ing Pringgondani. Kowe nekseni jumenengane si Gatotkaca. Ora sudi aku nyekseni jumenengane si Gatotkaca. Malah bocah wingi sore kae kon mudhun saka ndampar. Ora gelem mudhun saka ndampar, aku ing bakal ngudhunake Gatotkaca. Lho kok ngono? Rasah kakean gunem sing tanpa guna. Dalan loro sing kudu tok ambah. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang tak jak mukti ngawibawa nglenggahi negara ing Pringgondani. Nadyan kudu nyabrang banjir perang kalawan Kakang Mbok Ayu Arimbi kudu ditekati. Yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti ngregeti jlambrah kadipaten Glagah Tinulu. Ora sudi nyawang dedapuramu. Ayo kowe minggato saka papan kene. Kowe minggato. Kono kowe sungkema karo Mbak Yu Arimbi kono, ora usah dadak ning Glagah Tinulu njaluk pamit Kakang. Ah. Kowe kok ora nangis? Udah habis air mataku. Nangis juga apa ya Kak, kaya kene kok ditangisi kaya ngene iki wajibe ora ditangisi. Ning wajibe padha digoleki dioceki kepiye supaya kabeh entuk dalan sing panjang, entuk banyu sing bening. Kakang Brajadenta aja duweni watak sing kaya ngono kuwi, Kak, kuwi tegese kleru. Kuwi tegese kleru tur aku yakin. Bola bokit. Kowe duwe penemu apa? Kakang duwe penemu kaya ngono ki mesti ora saka karepe dhewe. Ora saka karepe dhewe piye? Aku wis krasa, Kang. Glagah Tinulu kok ketekan Begawan Durna karo Patih Sekuni kuwi. Terus Kakang malik panikane iki mesti sampean gugu lambene wong loro iki. Sampean mesti gugu cangkeme wong loro iki ya. Bapa Durna ora omong apa-apa. Lho, gejala bisu kok. Ora. Ning ora ngendika apa-apa karo aku. Wah, aku ora percaya. Saiki Kakang iki supaya kabeh tinemu apik, Kakang Braja mesti dicucul. Disusul, dicucul. Dicucul dijak bali ning negara utawa kadipaten Glagah Tinulu dijak jembukan apik-apik. Ora terus main tunduk-tunduk kaya ngono ki aku ora cocok. Anggere ra mathuk, anggere ra gathuk kok minggat, apa-apa kok minggat. Kaya ngono iki ora ngramoke perkara ning marang bebutek banyu bening kahanan Glagah Tinulu. Bener ngendikane Kakang Brajamusti, nek sampeyan iki kebacut sumpah, Kang. Sumpah karo sapa? Karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora bakal ngukup negara ing Pringgondani. Kowe tak kandhani ya, Kang. Hukum ning donya iki ana werna papat. Apa wae? Siji, hukum alam, loro, hukum adat, telu, hukum negara, Angka 4 hukum karmin. Karma. Karma. Hukum 3 kuwi iso diwakilake, nek hukum karma ki ora iso diwakilake. Kaya to sampeyan nglicati sumpah sampeyan iki bakale nemu hukum karma. Ayo. Nek ora sampeyan sing nglakoni, sing nglakoni anak putu sampeyan, kuwi yakin. Mula sampeyan nek nganti nglicati sumpah sampeyan meke sampeyan kena hukum karma. Sampeyan nek ora iso nyaur napa sing nglakoni teng alam padhang, teng alam donya duwe utang mergo nglicati sumpah sampeyan. Sesuk sampeyan nek ora ana ditutup lawanging swarga, dalan sampeyan petek. Ora diuripke listrike. Apa ora ngrekoso? Ora trime gale, Kang. Ora kaya ngono kuwi ora duwe brajajenja, duwe kekuatan, Gatot Kaca jakah-jakah lungguh tumpak sila. Apa kuwi jenenge? Lungguh tumpak sila tumpak kejangan jekul. Ora cok kaya ngono kuwi to, Kang. Ora becik kedadeane. Wong urip ora kepadha kuwi sing apik-apik wae. Gatot Kaca wis dadi ratu ya wis. Lho, sampeyan ra didadekke pate. Pate iki ya derajat pangkat lho. Lho niki lho contone. Iki arep ping pate ning sugihe ngungkuri ratu. Mergo gaweane mangan bondo negara iki menungsane. Kowe pengen dadi pate sing sugih kaya ngene iki ya iso, Kang, ya iso. Waton ra wedi dosa. Ngene lho. Kang, ngopo? Malah turu. Mendelik mripate diandani ngene gawe ora. Aku ora turu ning aku gagas omonganmu. Ya nek iki iso-iso gagas ki isih iso dieleke. Ah, Nger. Sampun ngantos kados mengaten lho, Nger. Wong niku ampun blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ora usah ngrungokke. Oceng manuk ingkang mboten wonten ginanipun. Dipun anggep kemawon ingkang rayi menika wujudipun kongkang ingkang munya ing tekeleng. Sampun ngantos dipun gatosaken. Menawi panjenengan mencra-mencre kala wau sampun badhe tumindak rasamiki midhanget aturipun ingkang rayipun kala bendana tumuli badhe mengeng ingkang dados gegayuhan panjenengan. Oh, wis ora ana gunane kula sowan wonten Kadipaten Glagah Tinulu. Ya, wong iki wis boko dhewe to, Kang. Kakak itu bujukane Begawan Durna. Bawa Durna ora mbujuki aku ning goleke dalan kamukten. Kamukten keca ning aja sok-sok karo kamuktene wong liya. Ayo, golek bukti kena, golek duit kena, golek derajat kena. Golek duit kena ning ora gandul kancane kaya ngono kuwi. Golek subscribe kena. Gayane ra ngrungokke gayane. Ayo, nek ora kesuk-sok karo sedulure. Golek subscribe kena ning ora gandul kancane sampe ae dhewe. Bayar ya ora. Mula kaya sabar, sing sabar. Nampa lelakone jagat iki sing sabar ya. Ora sok bolak-balik. Hobi aja sok bolak-balik. Paune dadi dalang, ora dadi dalang dadi tukang cor. Saiki dadi tukang YouTube. Saiki wis ora. Ora positif urip kok ora positif. Ya aja cerewet. Wose kowe manut aku apa ora? Aku tetep ora gelem nek kon manut karo Kakang Brajadata mergo arep aku ki buta elek. Ning aku ki nek iso-iso kelaku aku apik. Arep aku buta ragaku sarwa rusak omonganku lan cetha kaya ngene iki nek iso-iso pakaltiku apik. Mergo sing diitung karo sing gawe urip iku ora perkara eleke raga, ora perkara cuwalane sing apik utawa cuwalane sing elek. Ning kelakuan, kelakuan. Arep bagus, arep glelek, arep cugih, arep jagat iki persasat tanpa timbang. Nek kelakuane elek, sesuk nang neraka ya dadi bosok-bosok ing neraka. Nek arep aku ki tanganku mbuli ceko, aku nek omong celat lumpaku elek, aku disingkili karo wong-wong. Nek pakaltiku apik, aku cuk nek kono dipaku widodari. Sing mangku ki ya sapa? Ah, wong kok gegeden remangsa. Kowe lah celewet tapuk kiwa tengen kowe. Ki dudu masalahmu ki. Ngono lho, Kak, aku pengen elek karo kowe. Ora usah dadak kowe mejang karo wong tuwa. Kowe saiki mingkari manut dalan loro. Pulo delon. Ora. Dalan loro piye? Dalan loro piye, Kak? Ora kaya. Dalan loro kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Aku melu kakang Brajamusti. Wis tak tok. Aku njaluk capak dukuh. Tetep aku melu kakang Brajamusti. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti kowe ya kudu lunga saka kene. Baik. Baiklah. Ora masalah, ora masalah. Aku nek meko luwa, aku nek kon srawung karo wong sing watahe kala budine canjala aku gak. Aku nek kon srawung arep iki sedulurku dhewe. Nek pakatine elek, pakatine caki colek dramaan gak, wis gak nyapa gak wis. Gak pokoke gak. Yen pancen ora gelem kowe kudu lunga saka Glagah. Ceke-cake ya Kang, nek ana udu-uduane sampean tanggung. Ana tetep buka sapa sing nandur ala wayune bakal cena. Sapa sing nandur kabecikan mesti ya bakal ketitik. Nek wohe kuwi woh sing ala, kuwi wohe bakale ora bakal migunani ning tukule bakale bosok. Ning nek winihe iki wine sing apik sing becik bakale diuduh mulakapi ana ing uripe besok. Sekecake Kang, nek kakang ora kena dikandhani, mak sekecake lega aku tak bali nututi kakang Brajamusti wae Kang. Mukti, wong niku nek kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ampun ngantos setengah-setengah. Ampun ngantos ketanggungan. Kudu ditekati. Nggih ta, Dik? Nggih, leres Kakang Dona. Lho ngaten. Wong niku nek ora nganggo tekad, wah wis ora bakal kelakon. Mergo tekad niku wae ing karep. Nggih. Sapa-sapa sing arep dadi pepalang singkirke. Sapa-sapa sing arep ngadang dalang singkirke. Niku bakal katekan penjangkane. Arep niku wujude ngadi kakang sedulur nasana IP pripean lek Pakde Siwa nek kira-kira mepalangi karo karepe nak Mas Brajamusti singkirke singkirke nek perlu ditegeli ngaten niku badhe kesempatan penjangkanipun nek panjenengan menika ragu-ragu dielekke karo adine terus luluh dielekke karo kakange terus luluh oh sok kapan arep kesempatan penjangkane kudu nekat kudu nekat. Mangke kula mboten badhe kagungan kadang. Ora duwe kadang ra apa-apa. Sing penting dolop nglumpuk. Menika sampun membahagiakan. Inggih. Ning kok kula kok kuwatir ya Kakang. Kuwatir perkara napa? Sampeyan niku senengane kok gawe kuwatir. Niki mengke nek nganti Brajamusti kali Kalabendana sowan teng Pringgondani. Nggih. Monggo teng mriku pun wonten Pandhawa. Nggih. Anak-anak komplit. Anak sapa? Anak Pandhawa. Anak Pandhawa. Oh nggih nggih. Ah. Brajamusti teka. Nggih. Lapor kalih para Pandhawa nek Brajadenta mirang Kampuh Jingga badhe ngraman teng Pringgondani. Terus teng mriku enten anak-anak Pandhawa, Kresna yana, Sentyaki yana, Antasena, Antarja, Irawan. Irawan mangkat? Mangkat. Terus Brajamusti wadul. Brajadenta arep mirang Kampuh Jingga, mongko teng riku wonten Durna karo Sengkuni. Pandhawa ngarani nek sing aja-aja kula karo sampeyan. Sencaki tanpa didhawuhi nyaut glugu. Goleki sampeyan. Oh iya ya. Ha nggih. Aduh. Pripun Dewate? Ha mboten ngerti pripun. Monggo Sencaki njawil Antasena, Antasena nggawa sekop. Goleki sampeyan. Ajeng do gawe mimbar napa pripun? Mboten. Antasena nggawa sekop, Antasena nyaut njawil Antarja, Antarja nglakokke begu. Remuk tenan kula Depate. Nggih. Niki kudu ditrenggalangi, kudu ditanggulangi Depate. Nggih, kudu ditanggulangi carane. Nah Mas Brajadenta wonten dawuh. Ingkang rayi Brajamusti dipun tungka. Dipun ripe. Sampun ngantos mawi cara-cara ingkang kasar. Dipun alus. Dipun alus. Mangke menawi Brajamusti saged bergabung kaliyan panjenengan, menika mangke kula mboten badhe kenging menapa-menapa. Lah ngaten lho nggih. Inggih, nek ngaten ngestakaken dawuh. Sampun ngantos dipun kasar. Wong ki nek dikasari kadang kala ora gelem. Kudu dialus alon-alon. Nggih ta, Pak? Nggih, nggih. Kudu alon-alon ora konjur kesusu-susu. Ora prayoga kedadene kesusu-susu. Nggih, nggih. Leres. Braja Lamatan Braja Wikalpa wonten dawuh Kang Kakang Adipati Braja Wikalpa. Dia engko urung mangan kok wis nglokor. Ana apa Kakang? Timbali Kakang Adipati Braja Wikalpa. Wonten dawuh napa Kakang Adipati? Budana kang padha seba ingsun kundur kedaton. Lho non ngestakaken dawuh. Menawi saenipun lajeng kapetang kemawon tiyang setunggal pikantuk pinten. Lho. Braja Wikalpa wonten dawuh. Raup sik, raup sik. Kowe iki kon budalke para wadyabala kok wong siji entuk pira ki anggepe kaya dum-duman apa wae. Ah, durung wancine, durung wancine. Durung arep riyaya. Durung wancine dum-duman THR. Inggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis purna gati ning panangkilan. Kula non lan pisan meneh. Tandingen para wadyabala glagah tinulu sing sarujuk karo aku kena mbantu lawan Brajadenta. Nah yen to ragu-ragu atine mergo nggonku bakal njungking kawibawane Gatotkaca. Ndak caos paringi kamardikan, ndak keparengake bali marang papane dewi-dewi. Inggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit sampeyan pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Purna gati ning pananggilan. Sanata sukundur kedaton delok saking dampar kena nampit gambaran gading kadheraken sangganing plomban cedi manggung ketanggung Joko Palur ing sawang ampil paceraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah katon ubayaning marga. Laning kalangguan aglar pandan muncar. Supaya utama trilena gatekna gakongsiku lamun sanggup aja gugur kanthi jujuring laku. Wangune pancen wis minger kiblate Kakang Brajadenta. Kebukten panjenengane wis ora iso dikandhani, wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Merga saka rawuh Begawan Durna kelawan Patih Sengguni mbok menawa ana sambung rapete. Kelawan Kakang Brajadenta nuli mirang kampuh jingga kepengin ngogak-ogak kelawan lenggahing anakku Gatotkaca. Wis ora usah jajal ditakokke meneh. Merga kowe karo aku ki apal watake Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta ki arepa buta, ning dheweke iki ngugemi jiwa kasatriyan. Iya. Ning kok kaya ora saged jagan iki kok dadi walik-walik kali Kakang Brajadenta. Mesti enek sambung rapete karo Begawan Durna karo Patih Sekuti, ning ya tak jaluk aja suudon. Iya. Sing wigati ditelusur, diteliti dhisik ya, Kang. Iya. Syukur bagi ana mulung penggalih Kakang Brajadenta tumuli eling Purwaduksina. Iwa dene ora eling kowe karo aku wajibe wing matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nek lelakone Kakang Brajadenta kaya sing wis Kakang Braja mesti weruh ya nek kedaton utawa ing kasatriyan utawa kadipaten Glagah Tinulu. Iya. Aja duwe rasa sengit ya, Kang, tak jaluk aja duwe rasa pemungsuhan. Nek Kakang Brajadenta tekan kene mengko kowe dijum sarana apik-apik ya rembugan sing apik-apik sing becik-becik. Iya. Mergo nek nganti iki kok dadi cokrah antarane kowe karo Kakang Brajadenta. Wong sing ora seneng, wong sing ora demen karo rukuning para putra Pringgondani mesti do keplok-keplok, mesti do culak-culak. Iya. Ngono wae weliku ya, Kang. Iya, Kala Bendana. Najan kowe tinemu nom, nanging kowe bisa mikir kaya wong tuwa. Oh iya wis. Braja Musti. Adhiku diadhiku cah bagus. Mandeka dhisik pun Kakang njaluk ngapura Braja Musti. Aku piye ya, Kang? Iya, iya. Mas. Lenggah anggro sesumbar Indo bumi konceng kumaluduk. Kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Ong i i i i. Brojo Musri Kakang Brojo Dento ya nungko kalawan lakuku. Monggo sekawit Kakang wis nundung kelawan aku supaya lunga saka kadipaten ing Glagah Tinulu. Lah kok dadi Kakang nusul sarta nungko sing dadi lakuku eneng wigati apa, Kang? Ingkang sepisan aku ngaturake sepira gel keluputaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya Yayi. Dene pun Kakang wis tumindak kasar kelawan Siadi, luwih-luwih pun Kakang wani nundung Siadi saka ing Glagah Tinulu. Ora dadi apa Kakang, pancen mbok menawa nalika ana ing kadipaten Kakang kaprawasa marang mubal babaling hawa nepsu wekasan supe lawan Purwadusina. Brojo Musti, Kakang Brojo Dento piye? Kejaba saka kuwi Yayi, nggonipun Kakang nungko kelawan Siadi Sayekti mung bakal njumbuhake kelawan lakone Brojo Dento lan Brojo Musti. Ngerti lamun wiwit lahir saka guwa garbaning Kanjeng Ibu Siadi lan pun Kakang kuwi dilairake dampit utawa kembar. Ya mung pun Kakang ingkang tinemu tuwa. Iya, iya Kakang. Aku ngerti. Wiwit bocah Siadi srawung karo pun Kakang ora genggang sarikma. Bebasan bungah susah bejo cilaka dirasake wong loro. Pancen bener ngendikaning Kakang. Mulya ento nganti dina iki pun Kakang karo Siadi pisah. Mung perkara nggone pun Kakang gegeki kelawan pepinginan Siadi yo duwe jati diri nggone nemtokake kelawan uripmu. Apa ora saru dinulu? Apa ora dadi poyokaning wong sak negara ing Pringgondani? Ing atase Brojo Dento karo Brojo Musti kuwi paribasan ora iso dipisahake. Nanging teka dina iki padha regejegan. Ora ora prayoga dipresani dening piyayi akeh. Mesthine pancen kaya ngono. Lah kang mongko saka kuwi supaya aja nganti dadi regejegan antara ing Siadi lan pun Kakang wiwit dina iki ayo Yayi tak jak urip ana ing Glagah Tinulu Siadi manunggal kawan pun Kakang. Yen perkara nggone pun si Kakang bakal nganti lawan adimu lanang iki supaya urip ana ing Glagah Tinulu. Aku mung nderek sarta ngestu padha kelawan dawuhing Kakang Brojo Dento, nanging luwih dhisik Kakang tak suwun nurutana kekarepaning Brojo Musti. Kekarepan sing piye? Kekarepan nggonku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya mboyong marang Brojo Dento marang negara ing Pringgondani. Ya kuwi ndombani jumenengane anakmu si Gatotkaca. Bosik aja ngrembug perkara Gatotkaca, sisihna Gatotkaca saka rembugane awake dhewe iki. Isih kudu tak rembug apan aku diutus Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang magepokan kelawan anakku si Gatotkaca nggone bakal lenggah dampar ing Pringgondani. Ora sandadak mikir Gatotkaca nanging mikir rukuning Brojo Dento lan Brojo Musti. Kakang, yen nganti aku sowan utawa aku mapan ing Glagah Tinulu sawetara wektu, aku bakal nampa dukaning Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan kelawan aku supaya mboyong Kakang Brojo Dento dina iki uga. Selak dadi pengantu antuning para raja nerpati padha kepengin nekseni jumenengane si Gatotkaca. Mula perkara Ndrawina suka-suka parisuka ning Glagah Tinulu mengko bisa diitung tembe mburi sarta dilakoni sakwise lelakon iki kasembadan. Mula yen Kakang kepengin nganti adimu lanang ning Glagah Tinulu luwih dhisik Kakang ayo tak kanthi ndadherekake sowan ana ing Pringgondani ingkang wigatine nekseni jumenengane si Gatotkaca. Yen aku ora gelem, aku ya ora bakal gelem yen to didhawuhi supaya sowan ning Glagah Tinulu. Merga penemunipun si Kakang lawan aku wis beda. Penemuku aku mung kepengin banget wong Pringgondani kawula kuwi aja nganti kaya dene sapu ingkang ilang suwe. Kawula Pringgondani aja pating slebar ora karu-karuan merga ora duwe panutan, ora duwe nalindra. Mula wektu dina iki wis diantu-antu dening para kawula sak negaring Pringgondani. Yen to kawula Pringgondani bakal duwe sesembahan ya kuwi anakku lanang si Gatotkaca. Ingkang besok bakal gawe tentrem sarta mranata sagung kawula dasih negari Pringgondani Kakang. Dadi yen ngono kowe wegah ndak kanthi ning Glagah Tinulu. Aku ora bakal wegah ning yen pakaryaning Brajamusti wis paripurna, ora sah dadak kakean bebangal. Ora sah dadak kakean pawadan. Nggonmu nyauri apa kang dadi pandangoning pun Kakang kuwi ming saguh apa ora? Saguh yen perkaraku wis rampung. Saguh sowan ning Glagah Tinulu yen Kakang wis sowan ning Pringgondani. Yen aku ora sowan ning Pringgondani, tegese aku ya ora bakal nyawiji kelawan Kakang ana ing Glagah Tinulu Kakang Brajadenta. Ing Caca muntap lir ketap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh, oh dalah. Pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Kowe gegeg ki apa sing dadi kekarepanmu yen ngono pancen wis ora ana dalan kanggo nyawijekake antaraning Brajadenta lan Brajamusti. Kakang sing gedhe pangapuramu. Malah saka penemuku yen Kakang kersa rawuh nang Pringgondani lelakon iki ora bakal kelakon, ora sudi aku ora sowan ning Pringgondani. Aku gelem sowan ning Pringgondani lamun Gatotkaca kudu mudhun saka dampar. Yen Gatotkaca ora mudhun saka dampar sarta Kakang Mbok Ayu Arimbi ora njugarake jumenengake anake lanang Gatotkaca. Taunana windanana ora bakal caket ora negaring Pringgondani yen perlu. Selawase urip waton isih cetha pocapanku isih padhang paningalku. Aku bakal dadi wong sing tansah ganggu gawe jumenengane anakku si Gatotkaca Brajamusti. Tenan lho. Aku wis medhek tembunge alus. Penak ana ing ati nanging tundhone Kakang arep mblithuk kalawan aku. Supaya aku tetep nyawiji karo Kakang Brajadenta lan manunggal nggone bakalan judak lenggahe anakku Gatotkaca. Sing gedhe pangapuramu Kakang. Yen to Kakang duwe sifat kang kaya mengkono paripaksa aku ora bisa melu-melu. Kuwi perkaramu. Ning aku mung bakal matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa ingkang mbok lakoni mau sakwutuhe bakal tak aturake marang Mbak Yuku. Perkara iki mung Mbak Yuku ingkang menang nemtokake. Munggo kepiye mengko Kakang Brajadenta? Ya kono lapora karo Mbak Yumu kono. Kono saiki kowe bali yo. Kowe kandha karo Mbak Yumu kono. Kono Mbak Yumu sing wadon sing wani ngrekasake dulur-dulure nom. Dilatono tungkai Arimbi. Taunana windanana yen pancen Mbak Yuku isih tetep njumenengake si Gatotkaca. Ha Brajadenta ora bakal caket kelawan Mbak Yuku dhewe ya kuwi Mbak Yu Arimbi. Kakang aja ngendika ngono, ora sah elek-elek karo wong gerang. Iki Brajadenta kuwi Brajamusti. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Ndak aturi ngrasakake uripe Kakang dhewe aku tak bali eneng negaring Pringgondani. Kabeh bakal tak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi Kakang. Lah kok dadi kowe nyaut aku mbok larak kaya wong pesakitan. Niatmu piye Kakang Brajadenta? Pancen wis wegah dikandhani. Wis ora ana tabeting sedulur Brajadenta karo Brajamusti. Kowe mati bakal lulus panjang aku. Yen kowe isih urip ora bakal kelakon aku lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Woi, salin bubukan iki. Saiki aku tak takon karo kowe, Kang. Oleh-olehe apa? Aku tak takon karo sampeyan entuk-entukane apa? Kowe dipresani karo para kawula nek Brajadenta karo Brajamusti iki wong digdaya, wong sekti, wong ampuh. Aku diwarai. Niatku arep bali marang Pringgondani dilarak. Jambak nganti tiba klumah. Tuman nek ora tak waneni Kakang Brajadenta. Bener. Kakang Brajamusti iki ora bakal wedi karo sapa wae, kae kabeh wis padha weruh. Iya. Ing apa sampeyan ora mikir? Mikir apa? Wong sing ora seneng karo sampeyan karo Kakang Brajadenta, luwih-luwih sing ora seneng rukune para putra Pringgondani. Nek ngerti lakon kaya ngene iki do surak-surak, do seneng-seneng, do keblok-keblok. Merga wis kasembatan nyedu turasing Prabu Tremboko. Ning Kakang Brajadenta bebayani tumraping Pringgondani. Dudu kewajibanmu. Dudu kewajibanmu, Kang. Sing duwe kewajiban mukum karo Kakang Brajadenta iki Kakang Mbok Ayu Ayimbi, merga Pringgondani wis dipasrahke Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Sapa? Ayimbi. Mula sampeyan ora dhewe wenang mutusi perkara iki. Iya. Terus aku kudu piye? Bayi. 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 Kundur. Kundur. Heeh. Matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Dadak aja cocok kandhake kuntul, kuntul aja cocok kandhake dandal. Kuntul cocok kandhake kuntul, dandal cocok kandhake dandal. Apa kasuyatane, Kang? Iya. Raja wedi kakelan. Meko paukuman bakal cuwibawa Kakang Brajadenta saka Kakang Mbok Ayu Ayimbi kuwi luwih adil, Kang. Bali. Bali wae. Durnaina panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing kok kayane senenge ora jamak-jamak Kakang Duna. Pancen seneng, pancen seneng. Niki kelakon penjaga kula. Nggih. Napa sing dadi atur kula sampeyan anak Mas Brajadenta pun dilakoni. Nggih. Kadang kula Yai Brajamusti wangkal bapa mremban. Oh, pancen basa mesti ora kena dikandhani tenan. Bocah ora kena dikandhani, wong dijak apik-apik supaya manunggal ning glagate lho kok emoh lho. Sing digoleki iki apa, Capi? Ha inggih. Inggih. Mangko nyatanipun piyambakipun ndherek kantenan mukti menawi nderek ingkang Bayu nggih pun Bayu Arimbi. Inggih. Ngantos dados perang Pancabakah. Alok Bitutama Bendha Walapati. Nggih. Mbok Satama nika ken meneng sik. Rung wancine guyu kok wis guyu. Satama nembe bungah Dipati. Oh. Nggih, nggih. Lajeng keparengipun dipun tututi. Dioyak. Paribasanipun nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya teles. Mula apike ndodok. Panjen. Nggo hiburan Dipati. Nggih. Inggih bapa penemban ngestakaken dawuh. Lah ra ngaten. Sapa-sapa sing arep melu-melu karo mbelani Brajamusti katutke dosane. Inggih. Nek perlu Pandhawa, Pandhawa arep melu-melu karo Brajamusti katutke dosane. Panjenengan niku mboten bali kasor menawi para Pandhawa. Panjenengan mboten badhe kalah menawi kaliyan para Pandhawa. Nek Mas Brajamusti menika anu Brajadenta menika kepareng ginakaken kekiatan aji jaya kaisen guna kasantikan. Pandhawa mesti luluh. Luluh niku lagune Dewa 19. Luluh. Wong tuwa kok ya ngerti lagu barang. Mangga dipun tunggu menawi panjenengan boten prisa dalane kula duduhi. Liwat kene belok kiri lurus wae. Niku ya cakepan lagu bocah ngoten. Penemban durung niku ya pintere Raja. Pun aman-aman berarti. Nggih. Doyak doyak. Nek mboten doyak mbebayani. Kok mbebayani? Brajamusti tekan Ngamarta matur kali Pandhawa. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyekel glugu, nggih ta? Nggih. Antarja gawa sekop. Nggih. Ning ana Mas Brajadenta menika menawi kepareng sowan wonten negari ing Pringgondani tumuli ngamuk. Tentu kemawon mboten wonten ingkang wantun saged misahaken dalem Brajadenta menika. Nggih. Bidal jeneng menika, nggih. Nggih. Nggih, para Pandhawa. Nah, para Pandhawa disumbari, disumbari. Yen pancen ora gelem njugarake nggone jumenengake Gatotkaca sungsang bawana balik Pringgondani. Bawana balik. Balik kanan. Mpun to, ah. Wong kok senengane kaya ngono. Bidal nggih. Monggo penemban. Kula ngetutaken saking wingking. Oh inggih. Lampah dedemitan sampun ngantos kawitra menawi kula menika ndombani dhateng kersanipun Nak Mas Brajadenta. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara, iya Matswapati kakekku. Nganti cumengklungen nggone padha ngrantu marang sowaning si Brajadenta. Nalika semono putuku si Arimbi sutusan kelawan kadangi taruna ya kuwi si Brajamusti supaya sumusul marang si Brajadenta ewadene nganti tekan titi mangsa kala iki lah kok kaya ora nengala tandha-tandha si Brajamusti sowan nglarapake lawan si Brajadenta. Monggo wis akeh para raja nerpati, para nalindra, para satriya brahmana ingkang padha kepengin nekseni jumenengane putuku si Gatotkaca. Piye, putu? Miturut penemuning putuku ing Jodipati kepiye? Aja takon aku. Iki dudu perkarane Werkudara. Yen perkara Arimbi arep jumenengake si Gatotkaca, kuwi perkarane Arimbi. Monggo ndak dikira aku melu-melu perkaraning kulawarga Kadang Braja. Mangsa borong ngundang karo Arimbi. Arimbi wonten timbalane ngadhawuh kepiye? Monggo penemuning putuku si Arimbi kepiye? Inggih. Menawi tetila mekaten Kanjeng Eyang, gendheng sampun kathah para nalindra ingkang sami rawuh. Jernyatanipun wahyaning mangsa kala sampun andhatengi lan titi mangsa sampun nekani. Dinten sakmangke monggo Eyang kula aturi misuda dhateng anak kula pun Pringgondani Gatotkaca. Kusik, yen perkara nggone misuda mengko gampang, nanging yen to ana muga-muganing kadangmu, apa ora jeneng kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan, tegesipun Eyang bakal bubrah kanan Pringgondani. Menawi mangke wonten muga-muganipun kadang kula menika dados tanggel jawabipun pun Arimbi Kanjeng Eyang. Oh ngono. Inggih Kanjeng Eyang. Ya, yen pancen ngono pun Eyang mung kari manut. Yen to pancen kaya ngono ature putuku si Arimbi, mula dina iki bakal ndak sengkakake ngaluhur. Ya kuwi putuku si Gatotkaca lungguh dampar keprabon ing Pringgondani Arimbi. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasur lan pacaring purnaming gekono dasare mangsa katiga. Ing gandeng wahyane wis mongko mangsa kala wis nekani wis entuk pasarujukaning putuku si Arimbi. Mula ora usah dadak walang ati. Tumuli Gatotkaca dandan ana busaning eyange ya kinalindring Pringgondani Prabu Trembuku. Nokno ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Gatotkaca. Suwawi Kanjeng Ibu. Kata tian Gatotkaca tinon oh Tian Gatotkaca tinon mapakareka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang ing ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kanjeng Eyang Latar. Lah ora mantra-mantra atmajaning putuku si Werkudara nanging prasasat kaya tumedhaking Sang Prabu Trembuka ana ing negara ing Pringgondani. Ya nggih, yen to pancen kaya mengkono Puntadewa wonten timbalane ngadhawuh Kresna. Iya wonten timbalane Yang lan kabeh wae peruh Raja Nerpati padha ngrawuhi sarta nglenggahi jumenengan ana ing negara ing Pringgondani. Mugi andadosna ing kawuningan lan mugi sineksen dening para ndika sami ingkang anjenengi lenggah. Dinten sakmangke sampun tumapak ing damel Nalindra ing Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati misuda dhateng wayah kula pun Gatotkaca lenggah dampar negaring Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang kumrosak sakjawining kedaton ing Pringgondani sayekti dudu dan sinemeni nanging kae suwaraning para raja Nerpati padha nekseni marang lenggahmu ning negara ing Pringgondani. Kasinggihan paduka Kanjeng Eyang ya mung kudu nggunakake tata peperintahan sama beda dana denda lire aja ambau kapine kang mangkono dadi sarana nggonira bakal tinresnanan dening sagung kawula dasih. Aja nadyan kuwi kula warga sanak kadang yen duwe kaluputan tumraping negara kudu pinatrapan denda ingkang sabobot lawan keluputane. Nanging nadyan to kuwi wong liyan kebrayan jalma utawa kawula negara ing Pringgondani yen to labuh tumraping negara Paringana ganjaran ingkang sakmurwat jumbuh kelawan labetane. Nggih, ngestuaken dawuh. Wah, Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Nadyan kowe wis dadi ratu oleh negara Pringgondani tetep kudu eling yen to kowe satriyaning Praja Ngamarta. Aja nganti wegah netepi marang darmaning jiwa kasatriyanmu. Nggih, Kanjeng Hyang utawi Kanjeng Rama Kyai. Menapa ing dados dawuh paduka badhe kula sendikani. Syukur nggih pun kowe Ngamarta nderek mangayu bagya. Muga-muga lestari nggonmu ngasta bawat perintahan Praja ing Pringgondani sarta kuat mangku sagung para kawula lan minangka pengayomaning kawula. Nggih, Kanjeng Wa nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Mung sithik ature awakmu ing Ndorowati. Kewareng paduka Kanjeng Prabu. Yen kanugrahan wis nekani aja gila karo pacoban, tegese aja nyirik marang pacoban. Yen kanugrahane wis anyalira marang anakku lanang ing Pringgondani, mangsa kalana pacoban kudu mbok rampungi lho, Ger. Niku ngestaken dawuh. Ya, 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 ya. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kinedhonganing kung lir wuwu sing pini panca ing Paman Brajamusti. Inggih nggih. Meriem kalontaka munya mangambal-ambal ing antariksa kula etang ngantos kawan dasa. Gajena bilih jumenenganing Pringgondani sampun kelampahan. Paduka anak Prabu sampun dipun lenggahaken wonten ing dampar kula ingkang paman nderek mangayu bagya nggih. Iya, Paman Brajamusti. Nanging apa to sababe sumengko nggonmu sowan ana ing ngarsaning Gatotkaca? Muga ndadosna ing kawuningan. Kula dipun utus dening ingkang ibu Kakang Mbok Arimbi supados nglarapaken sowanipun Kakang Brajadenta. Inggih ingkang paman ing glagah tinulu. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Dinten sakmangke ingkang paman merang kampuh jingga madeg raman boten nyarujuki anggen paduka lenggah dampar keprabon ing Pringgondani nggih. Benjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Apa rambudidaya Brajamusti mbebujuk kelawan kadang mutuwa? Sampun boten kirang-kirang Mbak Yu. Namun nyatanipun sampun wegah nampi warah nampik pitutur becik. Gatotkaca anakku kae ulah tono sendika ngestakaken dawuh. Sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk guntur ketup ing Paman Brajadenta kula ngaturaken bekti kula katur Paman Gatotkaca. Inggih. Oh ladal wis nganggo sandhangan cara keprabon cetha yen to kowe wis dijumenengake ratu ana ing negara ing Pringgondani kasinggihan mekaten. Apa rumangsamu ngono wis dijumenengake ratu mau metu dalan sing bener. Sayep dina ibumu Ya kuwi Mbak Yuku Dewi Arimbi ngrebut marang panguwasaning Brajadenta. Ngrebut kelawan negaraku, ngrebut kelawan derajat pangkatku. Mula sejatine aku ora nrimakake yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya ibumu kepengin ngukup kamukten negara ing Pringgondani. Wektu dina iki mula aku banjur madeg minangka dadi keraman ingkang wigati mung kepengin jejeke marang lajer pranatan kaprajan ingkang sejatine. Paman, kula mboten nedya milik dhateng ke Prabu Negaring Pringgondani. Menawi jengandika paman kepareng badhe nyuwun negari saha paduka kepengin dados nalindra wonten Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Estu lahir batin kula mboten badhe milik Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugi kepareng wanyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun damel geger wonten ing Negaring Pringgondani. Sik. Sik. Kowe wis diwisuda. Inggih, sampun. Jejermu wis dadi ratu Pringgondani. Pangestripun paman sampun mekaten. Yen ngono gelo atiku. Kenging menapa paduka gelo ing penggalih? Merga aku duwe pengajap kawula Pringgondani kuwi diduwe dadi sarta duwe pengayom ingkang lair batine sentosa. Ingkang lahir batine pancen sentosa lan iso dadi pengayomaning kawula sak negara ing Pringgondani. Nanging jebul bareng aku ketemu karo Ratu Pringgondani sing anyar. Ora mantra-mantra ketemu karo Nalindra nanging ketemu karo wong wadon pepinjungan. Kowe ringkih lahir batinmu. Kowe ora iso nampa kraman ingkang madeg ya kuwi pamanmu Dewi Brajadenta. Yen Ratu Pringgondani kaya ngono kahanane, besok kapan nggon kawulamu bakal tentrem bakal iso dadi pengayomaning kawula. Ngadeka jejeg minangka dadi ratu ing Pringgondani Gatotkaca. Yen pancen paman Brajadenta wis ora bisa dikandhani nganggo tembung sing aris. Ayo, niatmu piye? Ratu Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca saguh nambak laku ning kraman Pringgondani. Ah, bagus le, bagus. Kaya ngono kuwi sing tak karepake. Ayo, sirnakno pamanmu ingkang bakal gawe geger Pringgondani, aja mbancinde mbanciladane. Gusti. Eneng apa? Nuwun pangapunten nggih. Kula mboten badhe angiyas dhateng kasektenipun Anggir Gatotkaca. Tuwin kula mboten badhe wantun angilani dhateng kekiyatanipun Anggir Gatotkaca. Nanging menawi paduka mengsah ingkang paman Brajadenta menika nadyan setahun mboten badhe saged tunggul. Lire kepiye? Mboten ajeng kula aturaken. Menawi menapa kula dipun keparengaken bebantu dhateng Jengandika Raden. Bantu carane piye? Kula badhe manjing asta paduka ingkang sisih tengen. Menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang paman Brajadenta. Oh kaki paman Braja Musti. mestakane dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten emut pitungkasipun ing Paman Brajamusti. Sigra wonten kalodhangan asta den keprokaken wonten mestakanipun Sang Brajadenta. Telas tulising Sang Brajadenta anyarengi sampya lan Sang Brajamusti. Wah! Paman Brajamusti. Oh. Paman mboten kinten babar pisan bilih Paman Brajamusti ngiklasaken sugengipun kinarya anambak dhateng lampahipun ngraman ingkang kasalira dening Paman Brajadenta. Paman, Paman Brajamusti, kula mboten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepundhen Paman Brajamusti. Oh. Anakku Ngger Gatotkaca, aja kaget. Papan iki wis titimangsyaning mangsa kala aku bali marang turasing Prabu Trembuku. Sejatine aku kuwi kedadian saka Aji Brajadenta lan Brajamusti ingkang kaparingake Prabu Pandu lawan Prabu Trembuku. Mula wis dadi sumpah yen to baline Brajadenta lan Brajamusti kudu ana ing turasing Prabu Pandu. Gatotkaca, aja mbok anggep aku kuwi ngraman negara ing Pringgondani. Ora ana ceceking rasaku aku sengit karo kowe lan ora nyarujuki negara Pringgondani mbok lungguhi. Nanging sayekti mung nyoba marang kekuatan lahir batinmu. Nggonmu bakal dadi pengayom negara ing Pringgondani jebul tinemune kabeh wis cocok kabeh pantes. Lan sira wis trep minangka dadi nalindra ing Pringgondani. Ngger aku bali marang ragamu wujud Aji Brajadenta lan Brajamusti, Nger. Werkudara, piye kabarmu? Durna bapakku rene arep napa? Aku mung mlaku-mlaku kok Werkudara. Wah, kundur menyang Sukalima. Oh, ya engko sik nek metu metu kringete aku tak bali. Bali saiki. Oh, aja ngono Werkudara. Kundur saiki. Madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Wah. Ampun paripurna, Ndara. Iya. Monggo. Sami sami nyegawonaken salira. Apa? Ngasokaken salira. Gandeng sampun paripurna ingkang putra sampun dados nalendra, muga-mugi Dados Narindra ingkang sae ngamartos dhateng para kawula. Ya Semar. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat soh brasta kaping welas Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Menawi penepat kula sak kanca nyuwun pangapunten Ndara. Padha-padha Kakang Semar.